Parti krasa yen Marissa nesu nalika disambangi menyang warung bengi kuwi. Parti blas ora digawe. Ngerti tekane Parti, Marissa mung mlirik sakleraman kanthi lambe mecucu. Sakwise pesen kopi, Parti banjur lungguh lesehan ing poncot warung kanthi pikiran bunek. Mripate ngliteri swasana warung kopi sing surem. Warunge isih sepi, mung ing meja pancer tengah ana wong lanang loro karo-karone lungguh dijejeri kenya sing tansah ngumbar guyu lan kemayu kuwi. "Iki kopine, Mas," ujare bocah wadon karo nyeleh wedang ing ngarepe Parti. Kenya sing nganggo kaos ngapret iku banjur mapan lungguh njejeri Parti. "Kenal kenya kuwi jenenge Dewi." "Lho, kok dudu Marissa sing ngladeni aku?" takone Parti anyep. "Marissa apa aku? Lah padha wae sih, Mas. Sampeyan ra durung tau ngrasake ladenanku to?" ujare karo guyu nyekakak. Parti mung mesem sepo. Parti nglirik wanita sing lungguh njejeri kuwi. Rupane jane ora patiya ayu, kulite ireng, nanging merga pulasan wedak kandel lan benges abang menger-menger ndadekake raine katon seger disawang. "Apa Marissa lagi ngladeni wong lanang liya?" takone Parti dioyak rasa penasaran. "Mbak menawa wae ngono, Mas," jawabe Dewi enteng karo dolanan HP-ne. Nyawang HP ing tangane Dewi, Parti kelingan gara-gara masalah HP sing jalari Marissa ngambek. 2 minggu kepungkur hubungane karo Marissa isih mesra banget. Nalika sonjo ing warung kopi remeng-remeng bikin kangen kuwi, Marissa isih gelem ngancani. Malah kaya adate ing warung kopi pangkon kuwi, Marissa uga lungguh ing pangkone Parti, ngobrol ngalor ngidul karo ngrangkul awake Marissa sing wewek. Marissa kondo pengen duwe HP model anyar. Disambati ngono ora mikir dawa, Parti langsung nyaguhi. Embuh entuk duit saka ngendi kanggo tuku HP, dipikir mengko urusan buri sing baku bisa nyenengake atine Marissa. Kenale Parti karo Marissa kawitane merga diajak Gunarto, koncone sing dadi mandor bangunan. Karo boncengan motor, Gunarto ngajak metu ngopi sing jarake watara 5 km saka kontrakane Parti. Warung kopi sing dituju Gunarto jebul deretan kios sing dipasangi lampu kelap-kelip surem. Mlebu warung lelorone dipapak sawetara kenya sing dandane menor. Gunarto banjur ngajak Parti lungguh. Ora gantalan suwe teko wong wadon loro sing banjur ndeprok njejeri Gunarto lan Parti. Parti ngrasakake awake adem panas, kringete meruntus nalika kenya mau ujug-ujug ngalih lungguh ing pangkone. "Marissa, kalem-kalem bae ya, kancaku kuwi isih polos," celadune Gunarto karo guyu ngakak. "Tenang Mas Gun, aku iki penuh kelembutan kok,"
Senajan wiwitane gemeter nanging suwe-suwe Pardi menikmati. Apa maneh Marissa alus solah bawane tur iya meraati. Pardi dadi ketagihan menyang warung kopi pangkon bikin kangen. Praupane Marissa sing ayu, bodine sing semok lan kulite sing kuning nemu giring tansah tumabet ing jero ati. Saben malam Jumat sakwise nampa bayaran minangka kuli panggul kena dipesthekake, Pardi mesti terus ngetinging goleki Marissa. Jebule regane HP sing dikarepake Marissa larange ora jamak. Nalika ditakok-takokake kancane jarine regane tembus 5 yuta. Pardi dadi puyeng, njagakake bayare saben minggu genah ora nutut, sambat utang marang kanca-kancane sing padha-padha nguli sengara gablek duit. Puyenge Pardi tambah ndodro nalika Marissa wis ora gelem nemoni maneh. Karo ngempet ati muring, Pardi njur ninggalake warung kopi pangkon kuwi. Motor bebek kawak diplayokake miyak ati sewengi. Langit kalimputan mendung. Tekan pertokoan cedhak pasar modern, Pardi mandeg ing sabrange konter HP. Wingi dheweke wis takon regane HP sing dikarepake Marissa ing konter kono. Barange ana nanging duwite ora nutut. Kawigatene Pardi ketarik marang kenya sing lagi milih-milih HP sing dipajang ana etalase. Sawise mbayar HP sing dituku, kenya mau banjur ninggalake konter. Pardi ngetutake motor sing ditumpaki kenya kuwi, katon cetha bungkusan HP ing cantolan ngarep. Ah, iba bungae Marissa yen dheweke duwe HP kaya duweke kenya iku. Ngono pikire Pardi. Dumadakan atine Pardi mosik kepingin ngrebut telepon pinter mau. Pardi nuli nguntir gas ngoyak kenya kuwi. Nalika wis kasil njejeri motore, Pardi njur nyaut HP ing cantolan ngarep. Kenya iku ora pasrah ngono bae. Tangan tengene sing nyekel gas motor spontan nyeketem bungkusan HP sing arep dijambret. Tolong, begal. Kenya kuwi bengok-bengok soro. Pardi dadi panik, motore wanita sing ngukuhi HP iku didugang. Saking bantere oleh nendang, kenya iku kontal lan nabrak wit asem gedhe ing pinggir dalan. Krungu swara brak banter nalika awake kenya kuwi ngantem wit asem banjur gumledak ambruk ing lemah. Gegancangan Pardi mbandhangake motore lunga saka papan kono. Bengi bubar isa, Pardi dandan mlitit kanthi praupan sumringah. HP sing segelan bungkuse iku dicupuk saka njero lemari. Sepiro bungae Marissa yen diwenehi HP iku, Pardi batin. Pardi menyat saka lungguhe lan arep mateni TV nalika dumadakan ana tayangan berita sing narik kawigatene. Disebutake menawa ana wanita sing tiwas merga dadi korban begal. Pardi kami tenggengen kringete gumrobos. Kenya sing tiwas iku ora liya sing wingi bengi dijambret HP-ne. Pardi age-age mateni TV, nyaut bungkusan HP arep metu saka kamar. Dadak HP-ne dhewe sing disaki ana sing nelpon, nomere ora dikenal. Halo, sapa iki? Ucape Pardi. Ora ana wangsulan, nanging cepet-cepet dheweke krungu swara tangis ngrintih. Saya suwe, saya cetha ngerujit ati. Balekno HP-ku. Tangane Pardi wel-welan, kringete saya deres. Age-age HP dipateni karo keweden dheweke metu ninggalake kamare. Jam 8 bengi warung kopi pangkon bikin kangen isih sepi.
Pancen ramene warung kopi iki yen wis jam 10 mendhuwur, Pardi age-age jumangka mlebu lan goleki Marisa. Kebeneran Marisa lagi lungguh ing cedhak meja kasir sajak nunggu tekane tamu. "Marisa," aloke Pardi kebak rasa kangen. Marisa mung nyawang sak treraman, lambene metutu weruh sapa sing teka. "Ngapa golek aku, ujare Sengol. "Iki aku nggawa hadiah istimewa kanggo kowe." Pardi ngelungake bungkusan HP. Mripate Marisa langsung gilar-gilar. "HP anyar, Mas. Sampeyan dipancing wong lanang sing kebak perhatian lan kasih sayang." Sambunge Marisa karo ngambung pipine Pardi. Pardi banjur golek lungguh ing pojokan warung, atine mongkok bisa bali ngrengkuh Marisa. Marisa nyusul karo ngladikake kopi. "Dionjok kopine, Mas," kandhane Marisa sinambi mapan lungguh ing pangkone Pardi. Pardi sing napsune wis notol mbun-mbunan terus wae ngruket Marisa. Bola bali diambungi pipine, Marisa mung ngrintih manja. "Sabar sik to, Mas, aku tak ndeleng HP niki," ujare Marisa karo buka wungkusan. "Wih, iki HP bermerek lho, Mas. Hargane mesti larang." Celadune Marisa banjur nyecep lambene Pardi. Nalika lelorone lagi padha nyuntak nafsu setan, dadak keprungu nada panggilan ing HP-ne Marisa. Marisa kaget. "Lho, HP iki rak durung ana kartune to, Mas? Kok bisa ditelepon?" Rene penasaran panggilan mau ditampani. "Halo, karo sapa iki?" takone Marisa. Sepi, ora ana wangsulan. Capet-capet krungu swara tangis ngrintih. "Balekno HP-ku, balekno HP-ku. Kejem banget kowe ngrampas HP-ku nganti gawe patiku. Balekno." Marisa sing kami weden ngeruket Pardi kenceng. Pardi sing atine copet banjur nglandang metu Marisa. Melayune nubiak-nubiak gawe gegere tamu liya sing lagi katrem karo pasangane. Akeh sing padha miso-miso. Pardi ora ngreken. Marisa digeret ngener pawon. Karepe Pardi arep metu mbutul lewat lawang buri. "Mas, aja banter-banter mlayune." Pardi noleh, mripate mendeli ombo. Ing panyawange Pardi, raine Marisa dadi gegirisi ajur dleweran getih. Mripate sing abang branang nyawang tajem. Pardi kebak panggigit. Minggat kowe." Pardi bengok-bengok. Pardi sing kamigilan tanpa mikir dawa nekak gulune Marisa sarosane. Marisa oncat nyawane ambruk ing drambah kanthi mripat mendelik. Pardi njur dikepung wong akeh. Ngerteni Pardi mentas merjaya Marisa. Wong-wong sing kepancing emosine kuwi banjur ngantemi Pardi rame-rame nganti babak belur. Dheweke banjur digelandang menyang kantor polisi. Pardi isih bileng kaya wong linglung.